ngene lho. Wong kok ngono kok limbuk kowe iki ketara wong ora tau nonton wayang. Lah piye? Ya apa? Ya pawakan kaya ngono kuwi dadine cangik limbuk ki lemu. Wong kok ora kemalaman blas. Nginep apa? Nginep untumu suwek ngono. Lah kemalaman ora nginep. Maksud e ki ngerti ngono lho. Pengalaman. Lah ya kacek sithik. Iki apa mau? Aku mau apa? Sak meneh dadi apa? Cangik. Ya Allah, lek semene cangik lek iki apa iki? Lah aku Arjuna no. Ih. Arjuna potongan gor kaya potelot lho kok. Nek potelot. Arjuna. Hati bare kowe kaya triplek. Apik kena go singgit kamar. Iya. Wagetmu lho. Oh. Arjuna iki. Kalau yen ora Arjuna ya kapiken yo pisang geni. Alah. Wadahmu ki dadi wisang geni ki terus e. Lha ngopo? Guyumu ki lho kaya kuntil. Kunti. Hah? Kunti ora kuntil. Lah iya sing wedok medeni lho. Kunti ora kanggo L. Kok ora kanggo L. Wong kebablasen kok ya. Kene, rene. Ja minggir-minggir. Engko kowe guyu neh. Ora. Wajah kaya kaget. Ora guyu ya. Kene sebelah kene. Eh, sebelah kene. Lah kono. Heeh. Ya. Iki kowe kene. Anu. Kowe kene. Dadi film horor. Hah? Gua film horor apik iki, Gus. Ora, aku nyawang apa kuwi? Piye, Mas? Piye, Mas? Ah, alah. Piye to? Kuwi lho apa modele sagul kuwi lho, sagul. Piye, kaya apa, Gang? Malah kaya iklak pasir. Ngene lho. Tadi ikrak pasir ki ada nono, ada nono orang ngerti ki sanggul orang ngerti. Iki jenenge sanggul modern ini ki. Nah, oh, sanggul modern. Ki. Ya, ya, ya. Jenenge. Dek, apa jenenge? Jenenge apa? Lah iya, ikrak pasir. Jenenge mudeng. Lah iya ikrak pasir mau lho. Kula tunggale. Tunggale padha wae senengane. Ah wong wedok kok senengane dipojokkan. Ra seneng aku ngono ki jenenge wong wedok kok dipojokkan terus. Yo pingit. Sing mojoke iki sapa wong kowe mlaku dhewe rono? Oh, salah ya. Oh, alah. Aneh. Piye? Sing piye apane? Hah? Lah kowe gur ngene ngene wae iki apa kurang rapet ngono wae? Hah? Ora sing gua anjelik, geng. Ora untumu ora. Wah, yen ngunci kurang rapet yo ngene iki. Yo yo to jeneng ana standare tok yo Mas, Mas. Oh, wong iki standare ngene iki ya? Heeh. Oh iya iya yo wong jenenge menungsa dikeki. Jenenge menungsa. Gusti Allah sifat jangkep. Pikir ki yo nggo mikir. Pikir yo nggo mata ki yo nggo nyawang. Mata nggo nyawang. Ana lambe ki yo nggo ngomong. Iya to. Ana tangan ki yo nggo nyandak. Nah. Sikil ki nggo jangkah mlaku. Bener. Yo apa wae anggere di sikil ki mesti mesti iso mlaku teko dindi. Heeh, bener. Piye sipate menungsa? Angger duwe sikil iso mlaku teko dindi. Omongi sapa? Lho, piye to wong ki wong ora percaya genah lagi wedi omongke lho. Iki mau. Angger duwe sikil iso mlaku. Iso mlaku. Lah meja kae duwe sikil. Hah? Meja kae ora iso mlaku. Kursi kae ana sikile. Oh, oke. Okay. Kae mbegegek. Maksudnya ngene lho nyo. Ngene. Piye-piye. Kok malah ketek-ketekke to. Lah aku nyuruh aku nyo. Lah iki munyuk karo ketek. Kowe bruk. Maksudnya ngene lho. Piye. Bener lho meja kursi kae duwe sikil ora iso gerak, ora iso obah. Mergone kae mono benda mati. Oh. Paham? Yen benda mati ning ngendi nggon kuwi ya ora iso obah. Benda mati. Benda mati. Ya ora iso obah buarane disikil. Saiki tak takon. Apa? Mobil kae benda mati apa benda urip? Benda mati. Lah kae iso tekan dindi. Nah. Ayo. Iso tekan Surabaya ta mangu. Iso tekan Klaten. Heeh. Kae benda mati lho. Heeh lho. Iso dolan tekan dindi lho. Ngene ngene ngene. Iki yen yen ora yen ora tak luruske iso kocluk bareng iki. Miring to. Miring. Ngene lho maksude ngene. Bener o mobil kae iso teko ngendi-ngendi kae mono bener o benda mati kuwi kok iso teko kono-kono sebab duwe mesin agere ana mesine mesti teko ngendi-ngendi iso mlaku agere ana mesine iso mlaku ngendi-ngendi omong e sapa ora percaya aku ya bener to ya mobil ki nek mesine kuwi agere nek mesine iso iya lha yo kowe ngerti mesin jahit ora kae tendi. Ayo. Mesin jahit. Yo kene. Eh,
Kaya ora tekan dindi mung ngirang ini. Bener mesin jahit kae ana mesine ora tekan dindi. Kae iki mesin jahit kae. Kae iki obahe. Iki akhire dipancal. Ora bedane mesin cuci kae ya ngono. Kae senajan to ana mesine ya ora iso tekan dindi. Kae uripe ya dicopke setrume. Ngono lho. Ya nurane setrume. Ya ora iso urip no. Mesin jahit kae ya dipancal. Pancal. Lagi mubeng mesine. Lah iki bojoku tak pancal kok malah lungo. Kuwi jenenge kowe KDRT kowe. Iki wong lanang iki sing marai donya rusak ya ngene iki. Wong wedok-wedok kok dipancali. Lambe. Rusak piye? Lah iya. Yo yo to yo mbok pancali kuwi mau. Lah kuwi jenenge kowe iki kekerasan. Kekerasan. Lah kuwi mau. Contone sikil, sikil lho, kok iso nganti teko bedah mati barang kowe iki. Piye nek apa meneh? Piye sing arep mbok takokke masalah apa? Masalah apa iki pupuk enek ning kene wonge. Berpendidikan ya ta? Sapa kandha? Hah? Kowe tak belani lho, Gang. Lho. Berpendidikan to? Sing berpendidikan sapa? Kowe to? Lho, kene roh kok dadak diomongke lho, ora usah sombong to. Wah, dadi wong iki sing santai wae. Lho, iki rungokno. Potongan kok ngono pendidikane. Lho, piye to? Wong kuwi kudu duwe inisiatif sing cerah. Wong kuwi duwe inisiatif sing cerah. Ya ta wong iki kudu duwe kepinginan sing dhuwur. Sing duwe cita-cita iki ya sing dhuwur. Heeh. Bener-bener. Lek kowe sekolah, sok yen lulus, kowe pinginmu cita-cita dadi apa? Dadi wong sugih. Wah, ngelok. Gampang cepet kuwi dadi wong sugih. Piye? Ngingu babi. Heh. Dik ngingu babi. Kok iso ngingu babi lho. Kok dadi sugih? Sebabe? Ngepet. Oh. Wah, kuwi Kang, kuwi wong ajare ana kuwi. Ajare ngono kuwi iki, ngono kuwi kowe sesat kowe. Hooh, sesat di kamar. Ora genah. Sesat yo bali. Lho, piye to? Wong kowe iki dikandhani kok malah kowe ngerti apa ora? Wong paling sugih dhewe sak donya kuwi sapa? Wonge ora sombong, ora kemaki, ora seneng pamer. Presiden. Alah kondho sapa? Urung eneng apa-apane. Kecil pipi sing dia pesawat. Alah kondo sopo ora eneng apa-apane. Artis wih lho sing neng medsos. Sing, oh sing ngene-ngene. Ora eneng apa-apane. Rapi amat. Rapi amat bener kuwi. Kuwi duwe anu usaha. Alah duwe apa. Ora eneng sak apa-apane. Wong paling sugih dhewe sak dunya. Wong paling sugih dhewe sak dunya. Pengen ngerti sopo jenenge. Sopo. Pengen ngerti. Pengen ngerti sopo. Jenenge kuwi Kamidi. Dek Kamidi lho, kowe maca apa ra? Ning nggon Balio gedhe kae. Heeh. Dijual perumahan, hubungi Kamidi lho. Sugih apa ra? Perumahan sakmono bane kok. Sik meneh. Kowe piye? Madhep rene. Yo. Iki kan tulisane hubungi Kamidi. Dijual perumahan. Nah. Hubungi Kamidi. Sugih kuwi. Omahe nganti turah-turah didol lho. Ki wis saking suguhe. Mobil mewah Alphard. Wah ilok we ilok dijual hubungi Kamidi lho ora sombong bocah e ora sombong kok jane ngerti bacaan apa ora lho kowe mudeng no. Ora ngerti kok iso maca piye kae rumah dijual hubungi Kamidi kuwi Kamidi kuwi makelar lho wong kono ora ana tulisane makelar kok sing kodho ana makelare sapa tegese Kamidi kuwi kuwi penghubung. Nah, ngono lho. Penghubung sapa? Penghubung omah kuwi. Ora enak ning kono ora enak keterangane kami diki penghubung ora enak. Kan kuwi lho, disesuaike ngono lho. Alah, sesuaike apa meneh kuwi kok teko diki. Omah upamane. Heeh, kowe teko omah. Kami di. Aku di omah. Omahku dolen lah. Kowe sing ngedolke hubungi kowe ngono. Lah iya, jenenge kami di to. Apa jenenge Parmen ra ora to? Heeh. Ayo. Lah iya kami di kuwi cara kasarane kuwi kaya makan. Ora usah kasar-kasar to, sing lembut wae. Wong aku kasar ora doyan kok. Heeh, iki piye to? Cara bubur. Hah? Cara bubur. Wah, lah kagetmu ki aku ora tuno apa piye? Ki gampangane kami di kuwi jane kuwi kaya sejenis makelar. Dadi dhewe apa ya jasa? Jasa. Nah, jasa. Nah, jasa. Wong dheweke ki ora ngomong ngono kok.
Jadi kami di ora. Orang ngomong jasa dek iki. Anu di dalam omahe kami di ngerti ora? Orang ngerti wong kuwi wong sugih. Kuwi sugih mbok golek ana ya ora ngaku nek jenenge kami di. Nang kene nek tulisane hubungi kami di. Heeh. Anu tulung kami dine suwen. Heeh. Lah ngapa disuwen? Lah ben nek kami dine. Kok iso kowe nyalahi kowe? Kok nyalahi? Lho nyalahi no wong kono wis enek genah nek tulisane kok dadak mbok sepakmu. Nabrak lo geng. Alah, nabrak ngene kowe mau ki. Kok yo gur barang atos e kok. Luwasamu nggih mbok bataku. Kok mikir aku opo to? Lah wae medusa yo gur kaya patolo. Patolo. Ora roh kowe patolo. Apa patolo apa? Ya ngene iki. Ngene iki wong yen ora pengalaman ngene. Andan ono, andan ngerti. Patolo kuwi dununge ana ning pinggir dalan. Ngerti ra? Pinggir dalan agre wis mulai arep ana jembatan. Iki mesti enek patolo ngadeg. Lah, paham, kuwi jenenge patolo. Patolo. Ngerti apa ora? Lek pinggir dalan, sadurunge jembatan. Nah, agre enek jembatan. Heeh. Sadurunge teko jembatan kanan kiri kuwi mesti enek patolo ngadeg. Wala, sing wernane apa ki patolo? Loh, macem-macem. Oh, wernane macem-macem. Ono sing pink, ono sing oren, ono sing ijo. Lah, apike rek? Yo apik wong nyate kuwi gudir kok. Jane patolo nek gudir. Lah iki para kulino liwat dalan kok dadak teko rupane apa? Lah kan yo kan ora ngerti jenenge patolo. Loh, wong kuwi sing pengalaman. Wong aku sing liwat jembatan sing juruk kuwi wedi kok. Loh, ati-ati. Jembatan juruk kabruk lho, wah. Apa ya tenanan lho? Hati-hati. Ojo ngeketi-ngeketi kok iki mosok lho. Jangkrik. Piye to? Nek kita omong iki, kowe aja liwat jembatan juruk. Bahaya kuwi ambruk jembatane. Iki kudune mlebu beta lho. Iki lalane mosok kok ayo kuwi kowe tak kei ngerti. Ya Allah astagfirullah. Mula wong iki gen ngerti, mula wong iki nganu kok sok kulino. Jembatan juruk ambruk. Kadani sok kulino maca TV. Hah? Dadi gen maca apa? Maksudnya surat kabar kuwi lho. Maca TV gundulmu kuwi. Jembatan juruk. Jembatan juruk ambruk. Ambruk. Wah, ya Allah. Hati-hati. Ya ora kabar-kabar ya. Lah. Jembatan juruk ambruk mesake sampe lewat no ya. Heeh. Sing kocok iki kowe karo aku saja ya. Lah piye to? Hei. Wes suwe jembatan juruk kowe sambruk. Lho, lah apa aku salah ngomong ngono? Ora. Lah iya. Kok kowe dok bingungi ngopo? Sing kocok aku apa kowe? Lah iya, jembatan juruk ambruk. Eh dia kaget to ya? Iya. Tatapan. Lah lek ngadeg ngene mlakune piye, geng? Lah iya. Ya ngadeg kan ngoyak kowe kuwi kok. Kok iso ora yo kadek ben ki memang jembatan juruk yo kaya ngono kuwi mesti yo ambruk ngono ora mungkin yo jembatan ngadeg. Nah, mula wong kuwi yen nangkep omongan kuwi ki aja gaso gusrah gusu. Aja langsung dipangan mentah, dipikir sik, digoreng. Lah untungmu lengo larang dadak goreng. Lah piye? Kuwi ki bae pangan mentah ora enak. Lah ngeteni digoreng wong lengo larang kok iki. Godhok wae saiki. Godhok ya ora enak no geng kowe iki. Dadi apakne? Lah enake digoreng. Loh, minyak larang. Yen ngerti minyak larang ora usah tuku wong marake kolesterol lho. Wong kok angel mikir toh. Perkara minyak larang ora usah tuku. Mula digodhok saiki. Loh, ora usah. Loh, lah karepe piye? Digoreng. Minyak larang kok aneh gue aneh. Mula kuwi yen minyak larang aja tuku minyak. Ora tuku minyak, aja minyak larang. Lah jawabane nganggo liyane to, geng. Aja kok terus ngekeng ning nggon minyak. Lah terus nganggo apa? Carane goreng liyane nganggo minyak kan ya iso to. Oh, eneng piye carane? Heh, eneng. Digoreng sangan nganggo pasir. Dadi kaya gudril ana kae lho. Dibayangno lek, geng. Mudeng apa ora? Gawe martabak nganggo pasir. Oh kaya gudril cili-cili kae. Lah kaya goreng rambak bareng ngono kae karena nek to. Oh iya bener sangat. Lah wong iki sing kreatif. Perkara minyak larang ndak jadi masalah. Aku pasir. Kuwi marake kolesterol. Wah ilang berarti pinter iki saiki pengetahuane. Aku pasir iki. Oh, aku pasir. Nek aku pasir iki ya hati-hati lho. Lah piye? Kuwi perlu mbok resiki tenanan. Pasir iki mau. Ya iya no, saiki kuwi arep mbok go ngolah kaya ngono nek ra mbok resiki ya bahaya. Oh iya. Lah carane ngresiki pasir? Piye? Carane ngresiki pasir? Carane ngresiki pasir lebokno molen. Ya to.
mbok kei banyu seember, terus mbok kei semen rong ember. Lah kok yen wis pulen kae disok kon ngugahke kok dangu ngecor. Wong iki mau lho, masa iki mau kok iso tekan cor-coran lho. Pasire kok dadak tekok to nyok-nyok. Wong jan akal pikirmu ki lho ning endi? Lho lah yo ngresiki pasir kuwi lho. Ngresiki pasir ra yo cukup di PP garing. Di PP garing. Didekek kene nggon saringan ngono kae. Dikek kene nggon saringan. Disentor banyu. Disentor banyu. Nah. Terus dipususi kaya muru, kaya mususi beras ngono kae lho. Dipususi. Ngerti ra? Nah, jadi ndapane kuwi gen resik, bar kuwi wis di PP meneh. Garing lagi dinggo. Dinggo apa? Eh? Dinggo apa? Dinggo adus. Piye to ki? Ya dinggo goreng kuwi mau to gila lah ya ampun. Lah kan yo ora ngerti to ya. Lah goreng kuwi mau carane kowe aja nganggo wajan-wajan biasane. Nganggo apa? Ya nganggo wajan grabah kae lho. Ngerti lah? Hah? Sing lemah kuwi ya? Iya no. Gawe kuwi. Oh, alah ngono. Wis mesti genah enake. Apa nih? Oh, ya sesuk. Ya sing mbok goreng. Sesuk tuku tahu tempe goreng nganggo pasir kuwi. Wis. Kowe mangan lah yuk. Dayuk kok lho. Piye rasane? Lah to wong ki carane. Ono carane meneh. Digoreng ngono kuwi mau kira ya disaring to wae. Apa nek sing disaring? Lho. Ya sing mbok goreng kuwi mau no. Umpama tahu tempe ngono disaring. Lah umpamane tahu tempe kuwi ya mbok goreng. Kuwi kan ya digoreng nganggo pasir sangan. Kuwi modele tahune kaya diopen. Tahune diopen. Heeh, dadi mekrok-mekrok ngono kae. Piye-piye? Piye bentuke piye mau? Mekrok-mekrok-mekrok. Dadi gedhe. Lho, ora mesti. Ya biasa wae lek nyawang mong gedhe aja nyawang aku, geng. Kae ngomong gedhe nyawang aku kok, geng, ya ora penak no ki. Sik tok, ki jane ngopo tok kowe iki? Kae lho. Ora. Lah kene ngopo? Ngomong gedhe nyawang aku kowe. Ha to, Pak? Ya nyat motore rada sliwer kok ya. Oh, motomu sliwer to, geng. Mau ora wis tak omongke to duwe moto kuwi pancene dienggo nyawang. Heeh. Duwe lambe dienggo ngomong. Ya iso kanggo nggo guyu. Lelek ngomong gedhe-gedhe ning aku gak ya pekewuh to. Lah kok iki onyat gedhi kok. Lah, kowe ngakoni to wong kowe ya gedhi kok. Masa aku gedhi to? Kowe cara wong wis ora ukuran menungso kowe iki. Lah terus ukuran apa? Eh. Ukuran apa ndang ngomong? Badan halus. Oh iso. Eh, ngene-ngene. Awake dhewe iki tak gawean to. Heeh. Wis rampung. Heeh, iki mau wis rampung kabeh dah. Bayumu celukan kan metu. Heeh, heeh. Wah, metu aja cae. Celukan isin-isinan biasa lek wong ayu ku yo ngono kuwi to. Tak celuke sik ya. Heeh. Mbak Yu.